Saking Putra Dikari Gino Bolodiwo, Sragen via Jakarta Utara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu nak Mas Gading Paukir, alhamdulillah. Ros bungah bombong terharu trenyuh campur jadi satu. Anak lanang wis purun minangkani gegayane almarhum Bapak Kisir Nugroho purun dalang. Sampun mlebet transfer 3 juta. Mboten rekening Mbak Elisa Urparo Salaso. Saking bombongnya atiku khusus nak Mas Ki Gading Paukir RP 1 juta. Alhamdulillah. Iki kontrak emang rong jam kok sawerane tambah loro ya. Alhamdulillah. Telu ding malahan iki. Iki nganu ngenteni. Ngenteni mau Mbak Elisa. Ayo iki ngenteni aku ya Pak iki. Monggo di spoti ya. Ya. Berapa? 6000. Wah, Nara. 6000. Gading yo, ra bakal sakmono elok tenan ya. 2 channel 6000. Lah sesok kapan nih pertanyaannya? Sesok lemayang kapan meneh ngono lho. Nah, kuwi. Oh ya, ditunggu-tunggu. Ayo sing dong anu gek nanggap Dek Gading iki lho, wah jan elok tenan. Aku melu bombong ya sabutane yo jos. Saiki wis glelenge yo wis entuk ya. Kaya kikesuan kuwi lho dadine iki utamakan geleleng dulu. Utamakan geleleng. Kasih lekeri. Saya penting utamakan geleleng dulu. Piala cabak gos aku kan apa mau? Jungkir balik ya seneng. Anu nembang angen teni. Nembang angen teni karya Kinarto Sabdo. Ki mantep sudah ya. Sono. Mau sing Kinarto Sabdo Mbak Ayu ya. Terus ini infonya kapan Pak Geter yang untuk apa? Oh, dalam waktu dekat untuk pagelaran wayang, untuk kita menggalang dana bagi korban erupsi. Jadi yang siapa dan nabung-nabung dulu, besok ketika digelar ayo kita donasikan sebanyak-banyaknya. Bersama warga Laras klasik, iya. Yeah. Niki anjing ngangge bawa apa mboten? Manut. Rasa wae yo, yeah. Rong jam toh, pamundutannya akeh toh. Oke. Okay. Ayo. Heeh. Masih ada Mbak Agnes, masih ada Simbah Pras. Ento? Ya no. Ya. Langsung ya tak nyanyikan ya. Nggih, nggo. Aku ngenteni tekamu.
Ada dua, apa ya maaf ya, ditulis sih soalnya. Dua kali, yang diseragen. Digarap, kecul, kendangan, seragenan. Nah, berarti kok rod gumiak ya yang kedua. Oke. Kok karo ngakak lagi ngendak. Piye mas, sini. Oh iya. Mas Dodo ini patunya pengen jadil meneh. Minta Mas Solikin, Jenggleng, dan Mbak Ika nyanyi Caweng Gunung. Di spot ya Raiki. Ayo, spot. Sabar.
disuruh jenggleng dagel. Waduh, abot iki. Heeh. Kali sinten iki? Bu. Lho. Dewe to. Oh, ya manut arep dhewe apa dikancani kakak Ika. Yo Mbak. Kancani Mbak. Dikancani. Ayah. Nek kene wae. Wis kuat ki. Yo. Sepiro Mas? Saben bengi. Dipaske, paske sike. Aku sik po kowe sik. Manut. Ya wis incut sik ya. Apa pingsut apa? Piye le? Sapa sik iki? Mbak Ika po aku sik? Sing bareng wae. Bareng. Bareng ya Kak. Iso bareng ora kira-kira. Kita ya ora. Yo. Yo wes aku sik. Tenang lho iki aku sik lho ya. Lah iya. Saben bengi nyawang. Ayo tung-tung dadun Mas. Kosike. Sabar. Jengi ya. Sithik mengan. Etok-etok lho. Etok-etok wedi banget iki piye Mas? Getiliane wae wis sing kendel. Eh, lah kowe iki nekat tenan kok no, gak aku. Yo ora tenanan etok-etok yo. Potongane bubar iki. Yen memajang kong karon jano coba sampean Mbak, ora kompak nek karo aku nek karo sampean kira-kira piye? Karo aku, iki kompak nek. Apa enggak kowe iki? Ngomong wae. Eh, sakrene, sakrene. Sapa-sapa kok tamu. Mumpung kembang wae. Iso pas yo nek kowe. Ya iso no. Iki ya wis ra apa-apa. Sekarang nek aku ra cocok kok kanca-kanca iki. Ra apa-apa. Iki dilebokke metune. Wah, jan. Gole ya. Heeh, manut wae. Nek gede tak lebokke metune. Yo. Gunung. Orang oleh. Orang sawah oleh.
Terus e. Oleh ning panggung kok. Untune rada atret siti. Eh Mas. Untune kon atret. Jono su. Manis-manis kowe. Sapa aku apa kowe? Aku yo kena gentenan. Apa berarti? Patas. Panas utuh patas. Oh ya bener. Panas hutan. Aku orang ngesuk-suk yuk ya. Ngesuk-suk wae. Tenang nih. Panas hutan, hutan panas, leng-aleng, capek, gunung. Isowang. Ya terus e. Ya ora iso ning isi piye? Ya diseni apa ngono? Langsung disuwuk wae ya. Wah, anane kanca-kanca iki. Ora bayar e. Eh iki pamundutan lho, sing ngersake sing nanggap. Ana catetane ra yo? Ora ana. Lah terus piye? Macet lho. Pentas go catetan. Piye iki Mas? Aku bingung wis ani. Sidok teruske ora iki? Teruske. Julajuline piye? Tekel lore. Tekel lore ndase ireng wong wis tuwa. Sesong arit. Ampun bawa lu yo. Kene ya wedi. Terus ki ora iso sumpah iki remuk wis malah. Engko seneni cak kirun barang kok. Yo. Kowe kok rono-rono iki apa to? Aku isine wedi e kok ndak kowe gila tenan. Tenan. Ah, tenan to. Aku padahal mengetok-etok nek tenan yo gelem. Natyan maton sarto. Dul, kom. Kom. Dul sapa? Dul. Sembrono. Sapa? Aku. Tapi kita kabeh
iso. Mbak, ayo. Oh lah, kowe dipercaya karo kanca-kanca. Dan kok mandri. Kok tak bayar di ora, Ding? Nak didit e lagi. Rada sepi. Yo kowe wae ka ora dipercaya karo kanca-kanca. Yo ngomong sing apik. Monggo Mbak Ika. Kae lho, ngono lho. Monggo. Monggo Mas Mantri. Monggo kanca-kanca. Kula digamelin. Kula ditabuhi. Yo. Ayo. Hey, hey. Kok iso iki? Kok kaya wis yo. Ayo. Aku. Heeh. Sampean wae. Sakar bisa. Wahyu kalau sebo, Mbak Agnes, balik Mas Dodo. Iya. Ya. Oke, saya ngejalo lo iki. Krik, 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 krik. Monggo, dispoti. Jadi. Oh, oke. Okay. Mas Dodo? Oh, sesok wae. Lah apa? Halah. Sesok ora ono wayangan ya? Ora ono tanggapan. Sesok prei, sesok prei.
Ayo Mas Dodo. Nah. Wong kurkanmu enggak kok angel. Oke, request iki mergane. Pripun Mas Dolan? Biasa. Kito Wahyu kalau sibo. Nggih. Kito Wahyu kalau sibo. Alan-alan ye. Nggih. Udah kapan? Kawan mata kawan, kawan kan kurang korang.
Sung Wahyu Kolesebo. Matur nuwun Mas Dodo. Gosek. Eh? Jangan duduk dulu nih. Oh, jangan duduk dulu. Oke. Okay. Iya. Harus ngadek di situ dulu. Ya. Iki. Apa Dek Gading? Tembang Kangen. Oh, nggih. Iya. Karena Mas Dodo meneh ra. Beten. Nggih. Alan-alan ya niki suarane agak serak-serak, klebus, jeblok, nggih. Iya. Langsung. Thank you.
sih? Ki Nidam Sari. Sopo ya? Kur wae. Kur. Kur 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 kur. Wih, ini saya siji. Podang kuning. Mbak Elisa. Sekalian. Langsung, Mbak. Langsung dangdut aja.